Yono ngandhaping karang kadem lelintang goreng tawang sumun ngarhanyo minaring kono namung kepireng swaraning Aranggon no mengayut-ayut tinggi mengayut pagi Propambriksosa yo kurang kali banjo kang boten nyarosaken lampayo Guru Durawati ya dalang dawa parandining panenggak Pandhawa Bambang Panglebur bangsa kang sami dadi katemane negari Ngamartaya boten kados ingkang wonten kalambisiring Lurah Semar Buca Kadinayantaka Bagong Kelo Jaya lan Besut nampi rawuhipun satriya Jaka pengalasan Raden Abimanyu sami tetembangan sak keluarga wong senengane Semar iku uler kambang monggo Mbak Dari mulai Kok iya mo caraku lawonan opo ati nang kudune
Ini ya Duli. Iki ana krawi darame kok katon suntrut boyo tejane nak. Madhe adate yen ana pendoro mudhun marang karang pradesan kalbu klampe sireng iki marani kono kawane padha karo ngayoni Madhe Semar Besut lan Bapak Bagong kudu ngerti watak wantune Pendoro yaiku Pendoro wewone panipur Madhe Bapak Bagong yo ngono wae ayeuna pangestu yo iki galo tulung kali buahan warna popong sik kumon kabeh iya iki ana pengumuman lumantar HP via WA dulu tapi uleng kok emang kaya hati kom ini kono-kono-konoan itu ini kalah iki saka Gus Hudin sempit wanani mangkang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gus Hudin mojo wuku hadir nyuwun gending telo rambat gending kula kintunaken kagem sedaya kandhangan matur nuwun nggih. Lajeng wonten melih Gusman sempit nyuwun selawat Tombowati iki padha karo bungane tak diman rojipan mangan iki ya rencana insyaallah rumah ya wayahan meneh. Oh ngono. Yo esuk karo nyuwun remo biasae. Iya, nek lakoni dereng njaluk nak. Iya mong ana wis siap ae. Kata itu kan desa enak dulu. Supaya kaya butuh iki wis ono ngono lho. Wone umum panjang bebek dilak yo. Awang paling saking doa ya. Ya. Alah dia wis iling to kan 1300 iki. Ya. Tombowati iki penyunane Gusman Sempit Bersik sing nyuwara Adik Guru Roh. Di versi Samboyoan. Siap kira. Dur. Nek betul siap cek koper di sini. Oh siap. Ya. Katuri guyu ae. Dan cantik. Irunge jane bangir tapi bresek ngisor nah. Ngodik. Adik iki kok digojlok ae. Oh wonten penyuwunan. Oh wonten kali nyuwun jali-jali. Oh jali-jali mungkin kalau makan. Ayo Tombowati nyuwun samboyoan. Semeneng nggih. Wo penonton iki yo ngadeg. Disukoti to? Wah iya nek nekat. Nah ini Pak Atur ya. Ayo kurang gitu. Nek glong ngono lho. Niki jali-jaline jali-jali sing pundi, Pak? Lantas ngopo, Pak? Oh iki ya. Suwe tak bingung bebas.
Oh, lagu-lagu dolanan lawas. Bulan andung-andung lah ngono iku. Ayo ditiru kok. Di mana? Di mana? Ayo wis. Buat anak-anak. Kakak moro. Kakak moro. Lawa punyulan ibu petong buati samboyoan. Iya. Ya, Bib. Ayo. Gimana ini, Pak? Nggih, matur nuwun ditenggani pun lali rejipang itu wayang kaya wadah. Iya, Pak. Apa, Pak? Ini lho, Pak. Aduh, wayang iki ditunggu. Wah, nonton karo kempur-kempur sarung jan ya dimangko wantes lho. Koncone kok karo. Nang takoni jenenge. Bang ya. Sore mang dalange disawer rokok rong cepet. Werong. Yo entek karo lho. Doro. Hei jan koyo sepur. Ditiru anak lanang ya. Kok koyo tambah larang pisan.
bulan andung-andung. Nggih. Niki mboten direncani. Mboten direncani ya Pak niki nggih. Jangan kok diajar. Kula niki wedian lho Pak jane. Ayo belajar mandiri. Napa Pak? Oh, gini. Pindah lumpuh pendek. Iya ngono Pak. Jagaan wadai. Pindah lumpuh yo nyawer. Yo. Ayo. Bulan andung-andung terus. Penyunane tak soleh sing ditunggoni. Ora arep banyu masang. Sing ngayahi wajib tak sulis ngawar. Ada, oh cuma menang. Dia penonton sing nenggani sing akeh. Iya. Supaya bayang ya ayo disupport cok. Suntoro kasih ngungon. Oh, kok sing menggani. Pak Sulis. Niki jenengane jujur niki request
Pundi? Pak Duni. Nah niku Bapak Sundara ingkang damel kaos singlet. Oh, Wah, katone gerah. oh niku. Ingkang siang wau maringi jenengan arta setunggal atus. Pun yo monggo Pak Dalang ukur kula damel jajan. Baik atine wajan loman. Nggih. Nggih matur nuwun nggih Bapak. Boten kula celuk Bapak mawon dan ditambahi. Iya terus nek kula agate Pak D. Oh nggih. Nggih. Boten apa. Perwakilan. Be nyawer malih Pak D. Sampun. Oh, Boten kata mungkin. semari. Boten nyawer nggih Pak. Kula dongaaken mugi-mugi jenengan tambah umur. Alhamdulillah. Ngeten Pak D, ados saweran iki kok boten ditampa Mbak Sulis kanthi ngoten boten didung kali kanca-kanca sinden. Biasane ngoten. Nggih, tapi mungkin tambahi piyambak. Iya nggih Bang nggih. Kae tambah bensin. Kamunten Mbak Sulis, ku jenenge yang sepuh tapi jiwa muda. Nggih. Oleh request ngeten, Mas Balak, kula jenengan nggih rawaken sinden sing dempal iki kok. Oh nggih, kula niki salah pitunas nggih. Kajenge ngomong sembok sungkan, ngomongi dempal. Nggih, pitusnya niku boten memperkecil, memperbesar. Kemudian balik gak Kula berhasil. niku nyambung kali omongan jenengan Pak Dalang. Kula wau dihias kok dipinake ngeten. Berarti niku jenengan mau to. Nggih, Pak Desundoro. Tekan nyedhek mawon nek boten napa-napa sih Pak. Lah nggih. Atus Suborampe Bondo niku nggih Pak Desundoro Kelapayang iki nggih Pak D kali Cak Sultan. Napa? Alhamdulillah. Duda Pak Dalang. Insyaallah nggih. Ampun dangu. Ning kula tarik adik napa tradisi ron sinden wah aku gawe apa-apa ae. Halo? Bapak ngoten. Kula sakniki muda. Nggih, monggo Mbak Sulis. Niku wau wonten panyuwunan Orami terus niku wau bae Sri Uning. Sri Uning mawon dipun layani. Nggih. Ora arek dhisik nggih. Niki wau niki napa niki wau? Nggih, niki anu kula wau sik sawerane kula kesah. Lah. Ora dikaryaken wonten lali. Apunten nggih. Bapak saya dipita soleh kudu Alhamdulillah. kudu dilayani. Saking Pak Dalang nggih. Ngapunten kula kesah wonten wau dikari. Nggih. Apa kula ngomong wedake muda ngoten asik disipaken. Kami kali ngentit yo gak wani konangan. Boten becek yang sesing yang luwih ageng. Boten kula niki pokok saweran niki sinten mawon. Boten kula takok ijen. Boten niku hak sinden. Lah nggih kula dongaaken Iku nek becik kula. niku angsal sing luwih ageng. Amin, amin. Pun monggo nggih, ora arek riyin lajeng Sri Uning. Ora arek Banyumasan ora arek. Arek kita ora arek. Nggih. Ya eling-eling Banyumasan iki lho. Bedo. Arek-arek. Beda nggih. Bedo. Oh, nggih beda. Pun monggo. Ayo, Cok.
Lanjut Sriuning. Sriuning. Ayo toh. Sriuning talos. Iki sing jumeneng cek adik Wayu Prita. Hai kan mang hai bongi cek kanggo. Gerajakan Banyuwangi terus. Supati Seko. Gerajakan Banyuwangi. Siap. Terakhir niki nggih. Nggih, jam 3 ya. Nggih iki buyare liwat tuku mboten napa-napa niku. Nun. Lakon sing dawa. Tirase Mbak Nini bensin upacara iki. Pacaran sing iso. Ya, ayo, Gerajakan Banyuwangi terus.
Mapan riyen nggih niki Mas nggih. Lek kurang pas kan mboten iso to biasa. Sing enaknya apane? Niku lho ngepasno mike niku. Oh. Mike jaipong anjene sing jaipong kok antune Tri. No aku yo kaki bakal ngolati ana ndi papan dununge irudane kakang kaki Prabu Anom Gatotkaca Semar. Ah, ngeten nggih, Gus. Mula manungsa niku diwajibaken ning awas lan eling. Neng manungsa niku kon menep. Lah nek menep niku awas bening batine. Nggih lho jenengan iki nerepaken batin wonten pikiran. Mula kudu temen. Nek pun temen bakal tutuk tujuane kanthi didasari sarana ikhlas. Mboten lho tegese ikhlas niku mboten arep-arep timbalane, mboten arep-arep balike, mboten arep-arep ganjarane. Napa tegese ikhlas niku? Ikhlas niku rila legawa lahir tumrusing batin lho. Nek pun iya nek enggak.
ngono ya kaki nggih lah sakjane iki kudu ditata batine nek pun ditata kersane tatak cek boten nyar kiru pikir saniki yo nyatane glewat iki luput iya kaki pun niku ditata atine dhisik dileremno dinengno terus tak pargi niku ngono ya kaki nggih pun nek pun ditata tatak kudu kuat coba kudu kuat godho rencana lho supaya kuat godho rencana nggih gecokan wit pun gecokan wot nek gecokan wit utawa kepresete saged gandolan nek gecokan wot wah keblok lho bahaya Langsung tumpuk kursi Mas. bakal memasi wahoya tegese gecokan wit niku kudu duweni paugeran kang utama lah paugerane tiyang agesang wonten alam bebrayan niku nggih kitab suci cek mboten kedasar niku nggih dikelani para luhur asale nggih saking kalam luhur dikumpulaken dening para malaikat suci diandhapaken wonten bumi sing ngumpulna arupi wahyu menika kang ngumpulaken para sakabat dipun kempalaken dados tunggal awujud kitab suci minangka damel gecokan utawa paugerane awit cek boten kesasar cek boten lasar besok iki lho kadangane manungsa niku napa sih kadangane mati meniku gak kliru among padahal manungsa mati kadangane manungsa wis swarga neraka lho gumantung lakune nak nek lakune apik ya swarga lakune elek ya neraka ngono kadangane manungsa mati dole ngono mok ya lakon Pak dilatih juga lakon ya mulo niku ditata nak didasari nganggo kode ilmu ngono lah ilmu wajibe dilakoni mula nek dilakoni ya dadi golek laku kang utama sing apik digawe sing elek dibuang wis kakake titik ae iki ya dina disambung nak ngono mong wis tak itu wis mer ojo kepareng adoh no aku ya monggo wawi kula derekaken to